disengkuyung apa kurang atur kesing halus-halus. Matur suwun. Ya, oke, okay, semoga. Alhamdulillah Pak Teguh sonten menika tamune. Alhamdulillah banyu mili Pak Karti. Jam 10 mau no. Wow. Jam 10 tamune luar biasa. Menika meratandhaaken anggenipun sesrawungan Pak Karti menika sae mboten beda-bedaake nggih Pak. Pak Karti iki yo karo aku kulino kecilik. Dadi Pak Karti yo sok sesrawunge akeh ngene iki yo. Sok iya sok ora. Ya nek aku cok ngono kuwi. Mendah punya